ditembak mati. Mati ditembak. Wes tak awal iki bola. Gak kira cakek. Nek londo masalahnya acarane ya Agustusan masalahnya. Lah nek kowe iki kok nyapul yo ana ning kene barang. Kali ana. Lah pada cengelku mau tumpahi lho. Ayo. Lah wancene yo londo. Kowe iki panjara kowe gawe masalah kowe. Londo. Londo kuwi Gawe londo nek bocah iku ora usah ditembak dor. lah. Lho, ya toh, apa nek ditembak kok iso mengurep ngene. Rumah sak aja ngono lah. Kene Pak, kene Pak. Tangi. Kene karo aku, kene karo aku. Kene Pak, kene. Subhanallah. Masyaallah iki bocah wedok iki. Lah kok yo enak ge nyapo. Susi kan nek londo mlayu. Ning ora usah gawe ditembak. Ini. Lah wong Susi ditembak. Sus. Kamu kan takut toh sama tembakan itu kan kamu takut kan? Takut kan? Takut. Ngadak. Mbak Sus. Apa elek toh? Jere presiden sidang warung. Deprok ngono kuwi jan. Oh ya umum loh. Ora umum. Berdiri. Enggak ada tembakan. Enggak ada tembakan. Coba Mbak Susi, karena ini emang apa tuh? Ya, rolo tenan aja. Lah cengol. Kulo yo kecocok wayange lho, bokongku wis disuntik. Lah kowe kecocok ora apa-apa bokong. Lah cengol mau tindih bokongmu. Apa nek dereng manggo sih?